Tapi kok warungnya bayar ono ya, Bos? Iya. Wes clear ya, Bos, ya aku tak balik. Iya. Eh, wes. Wes, salurmu ngopo aja? Gendut mau mangan kopi karo rokok sak bungkus, ndoke loro. Lah mung iki? Padha. Totale kabeh piro, Cak? 70. Heh? Gak aku mbokkan medun, mending tak balik aku. Apa mana mbokkan melaku dalan koyok ini? Peti aku. Kok penakman weh balik, bayaranmu untuk jaluk kabe ya? Lah piye weh gelem gak nuntun. Aku tak panggah neng goncengan gini. Mas aja? Gue kikitoin dua sok politik. Gak ngono loh. Hati-hati di jalan ini ritik, tik, tik. Tak cemplung neng kali pisan lengko. Hati-hati. Lagi kan melaku wegah ngomong ae. Domengi aku wedi lek liwat dalan kene iki, mangkane nyapa mbok liwat ning kene mang. Aku karo nyuntang gabah kalau menyusan. Ana lagi. Kalau persetujuanmu, masa kecil kurang bahagia. Nyapa kok kayak aku? Ya bener cah cilik-cilik kae. Mungkin dipedot, Pak Trak kowe lho ya pedot tenan, kok tau waras kowe. Pinter men kowe. Ndekne nang gone warung sing tutup. Mandek warung buka jelas remuk musuh kowe. Nambut gawe mboyo rasa sembrono to, Ndut, Ndut. Wis ngene iki, oleh-oleh petung ra cetho iki. Sok neh, nak entuk borongan genahno dhisik sing tenanan ku lagi ditandangi. Jenenge wong usaha lek menemui kegagalan kuwi wis biasa ya, Dia. Dadi kuwi padha karo keberhasilan sing tertunda. Paling tidak awek dhewe oleh pengalaman sing berharga teko kegagalan kuwi. Contone, awek dhewe liwat dalan keblegong. Apa ya sesuk arep liwat kono neh? Kan ya ora mungkin. Lah dalane blegong kabeh, bukan liwat iki. Ya diuruk sik to, Di. Kuwi kan ibarat, eh genah ibarat gak to, Di? Yo genah, ono to. Liwat barat arah tondeng gendeng. Maksud kuwi pribahasan. Oh, ala. Yo, sing penting awake dhewe iki aja sampai putus asa walaupun halangan rintangan membentang tak jadi masalah dan tak jadi beban pikiran. Gingkong sakti, gingkong sakti. Kok gak kerasa sih? Ranak Cina, lha kowe apa Cina? Berarti wing lokne aku gingkong. Wis pikiran dhewe untung kok adewe ra sida di penjara. Nih cara sida. Ora kelakon kademen ta dhewe. Nyapa kademen? Ning penjara saiki lho anget, turu dijogo. Mangan diimbone, tur ya ora kepanasan. Pomo genep setahun ora blowing wajahku, eh. Iki penjara nduk tuh hotel. Hotel apa apa tadi? Pra ya penginapan tadi. Masih penjara pra ya penginapan LP. Lembaga penginapan. Oh. LP lembaga permasyarakatan, Dut. Kok iso lembaga penginapan iki lho? Ora gawe per ya dia. Terus kuwi lah pokoke memang bener, Dut. Nang penjara turumi dijogo. Tapi kuwi ora njogo kenyamananmu, njogo kuwe ben gak mlayu. Karo ndene turu karo mlayu apa ya iso tadi? Oh. Terus kowe mangan dimbuhne ngono kae. Kae ora ngladeni kowe koyo ndoro no ora ndut. Anane kowe mangan dimbuhne, mangan ben gak sakarepmu dhewe. Kowe nang omah bisane petang piring limang piring. Nang kono gak oleh ndut, mek sak piring ngono nae sine sak itik. Iye we. Ya beneran toh karo diet. Aku lo pengen ngurangi berat badan, Yohan. Ya gue mau panggah ngeyel toh. Nang penjara soro, Ndut, ora penak. Berarti we tau. Kurang tau, Ndut. Lah kok iso omong? Yo tong kudingan lagi metu teko penjara toh, cerita. Kasus apa iki? Alah, pencabulan. Bocah umur pira sing dicabuli? Pitik kok, dicabuli.
Berarti kayak awakmu biyen. Cangkemmu ngono kaya apa tahu aku. Lah kae lho cara ra konangan aku ora ya wis mbok. Kene tak cekel ndut arep tak dol. Lah kok keok-keok. Ngopite kesit tok. Tapi kan kasusku duduk pencabulan to, Di. Wis ngene ndut nak panggah ngeyel. Ayo sak trina polsek banyakan ben di sel kono kowe. Kuwi lho polsek anyar gong bangun sel. Ora ya mending penak ndek kulone ae to, adem. Apa wi? Warung lesehan komandan menune lengkap. Iki dijak omongan tenanan kok panggah untalan ae pikiranmu. Ngono kok arep diet. Ya ora sida diet wong enak e. Ya eman-eman kok. Terus yo samonge. Nanti ngambut gawe to, sida to. Gampang apa untalan lo. Oke, Di. Bosmu iki. Wah, yang ditunggu-tunggu datang. Wes kene dum podo 250 tiding nyok, aku ora njaluk akeh. Apa gusi iki sing didum? Jajare we marani gendut njaluk kurangane dendan sing 500 kuwi to nyok. Wes don mulai saiki ora usah mlokoto gendut. Mlokoto gendut lho podo kaya mlokoto balungan kere, kemlotak tok ngono kae. 200 piye? Lah tak gedhe karo tak penjarane lho malah dibudali lho kan. Adi nyangi malah ni. Eh, sing mau kutu harus dipukul tu podai marai. Lau tak sopo. Oh iya, aku ya nyok. Hal ya. Wes gak usah dipikir nyok. Rana popo panjenengan. Dia gledekan kan buat apa lagi? Tak chat nyok, ben anyar. Pelanggan ben panggah tertarik, sewan ben lancar. Wah, pada nyopo ya. Mandak no gredekan kene ya amat leteng mbok chat. Kuwi iki piye to kat biyen panganku yo gredekan iki. Boleh sak mulo dawane kolu ya, Ton. Masukku yo ora gredekane iki tak letaki no ora nyo uripku, sumberku ekonomi kok gredekan iki piye to iki. Kowe ro panter ke ora asile teko gredekan iki. Panter sing ndi to? Lah gawe nggih pancal pare panggah banter to nyok. Walah sepeda to. Tak kira lek panter setir buntir kuwi. Duit gusi nggih tuku. Lah ngene iki gledekanmu lek mbok sewane lek tak sewono piro niki? Lah wong ora maca terus tak pasang tulisan ning kidul kae mang. Lah ndi to tulisane ora ketok. Delon. Wah, lek terimakno 1000 tak kontrake seminggu, Ton. Sik to tak genahne. 1000 kuwi per barang nyok. Wes ki arepe bengi moto apa to? Kayu. Pirang lonjor? 50 lonjor. Berarti 50.000. Eh nek 100 lonjor? Ya karek ngepingi to nyok, berarti 100.000. Ngono lho. Lah nek umpama sak lonjor? Sak lonjor ya 1000. Lah ki umpamane to ya, iki ngemot lemari sitok no piro? Ya 1000. Wah, yo wani no. Kuwi ndelok lemari ta? Ora duwe. Alah, cangkem nyok. Duh, tapi duitku mek 20 itu. Iya carane minggu. Duit mek 20.000. Berarti ngene nyok. Piye? Sing 20 lonjor wingko moten gledekan. Sing 30 lonjor pangkulen karo gledek ini kan iso to. Sekali jalan mangga tekan nggon. Yo gak. Bener omongmu, Ton. Arep bukane kapan to? Ya saiki to, Ton. Beh, nah saiki arep tak cet nyok. Iki lho kadung tak buka. Selak mambu lho nek randang dicet nih. Wis ngene nyok. Ampre ndang cepet ya. Aku wong nang ngecet lho. Aku tak karo tuku baut, uline barang iki wayah ganti. Piye engko tak bonusi. Oke wis. Ha ngono lho. Tak golek baut sik aku. Oke. Aduh. Sik toh. Sentonmu ngongkon-kon ngecat bane apa pelenge ya? Kok kadung tak cat bane, bakno pelenge. Tak cat pelenge bakno bane. Cat kabeh? Jelas bener iki engko. Nah.
Iya, Ton. Kenapa? Beh, beringosmu lo mbok dicepot. Rai ini rang hasil nih. Panggah nyamar, Rai. Oh iya, Ton. Sampai lali ya. Pokoknya nak mengecat apik tenanya, engko tak bonusi limang lonjor. Oke, Ton. Angkatan muatan selawi lonjor, bayarmu panggah 20.000. Oke? Beres. Tak tunggu BOC. Ya ternyata ini gelubuk wajahku. Wah, ngalik jeteh kabeh ini. Wah, lumayan. Ah, kalau gini kan enggak kotor. Teket-teket lek sarungnya sentun. Eh, lek sing jero piye iki lek ngecat? Bu. Ngkono. Nah, ini pen. Lagi nandangnya apa sih bos? Kok nandangnya apa sih piye toh? Karo pegawai sak menembane cek tekok iki. Gede karo gaji kuen. Ngirim botol niko tijah. Yo yo bos, mandak ditekoki api-apian ngene kok ya kobong. Matamu jadi melapor atau dud? Terus gila botol nangkul jebok terai. Cah cilik-cilik kayak ledi. Wah belondong ya orang gena. Lah kok pasti biayaan lah kok an. Kayak ledi. Aku raro lah numpah woy. Ya sorry. Kok geledekan kuwi si bojiko. Apa ya kena ngusungi botol? Lah ini lah geledekan iki. Arpe geledekan dine. Oh iya. Geledekan situ ini sekadul ya. Terus gini dud. Woy nyewa geledekan gini senton. Gah akhirnya aku mbokan nilai gini senton. Aku lo ora cocok karo sentun. Iki piye to? Kulit dikongkon karo angel men. Kok ngileh men sampo. Kere men. Duh, dancuk. Wes kene. Nek karepmu aku iki. Iki lho, Bos. Ben nang dileput iku aku. Lek ngene kan jalan lek kuwi piye jalan. Wes, tak nang ngene sentun aku. Dedek kali iki lho, balik lo pisan. Roh wong repot gak to bos, balene dhewe ngono nyapa to? Kok ya rewel ae iki. Nek yo lawane ora juragan lah kokan. Nyok, iki nyapa turu nang kono iki? Turu piye to? Ngecat jero iki. Masalah nyapa ora mbok gadus pisan cete nyok. Sarungku barang mbok koyo nang ngono piye karepmu lah. Lah jemeki, Don. Lah kok badanku kotor, awakku alergi, sapa sing gelem tanggung jawab? Potong amuk kok trenggiling kok alergi barang. Kowe mulu tak kon ngecat peleng karo rugi. Kok iso ban barang mbok catnya ora latar mbok cat pisan. Walah tonton sembarang barang musa awakmu gak tau bener kok gedhi aku. Eh sandal amu bah gedhi aku. Wes, barang pancen wis kadung arep piye neh? Gon apa gowo? Lah ngono lho, Ton. Iya, Ton. Sewane. Ngawur.
Hei. Iya, Ton. Sarunge lah. Wah, iya ya. Ya wis, Ton ya. Engko mbantu dhewe. Bener omongnya sentun karo dipangkul kenek bano. Ora duwe sopan genane banyu mbok ya mudun sik kok geting aku. Wah, lagi lah kelidikan ini sentun ketepaan malah gak nyewa kinggo. Wah, iya tuh sentun ki kelidikan romari kok ya dijikok kayu ini diratanya pisang. Ton, ini bener perata jani ledekan rong mari ya mbok jiko kayu ini mbok urat atau pisan yang gue tak kau wabluk jangan ngumunyar loh nyok tunjuk ledekan ya sopo mbok dulu enak purah ini kini ya mbok tak tinggal musuhin kayu ini buri rumah kok orang enak ledekannya sopo lah gak kue aku ran jiko ya nyok ya terus bisa gitu Ton wis aku ran tau mau yang penting aku kudu tanggung jawab ledekan kue kudu mbok gulai iya Toki kok gede aku.